Halo, pripun kok bisik-bisik tetangga ya? Lu malah jaluk nomor HP kok, Dok. Niki ndak ra ya atuh aku asal bisa dihalui. Aku kok pas dihalui, pripun? Hah? Keceplosan, Mbak. Baleni Mas edit ya Mas yang mau. Angge pripun sampe gunung e, Mbak, Bu? Ibu warang gononya. Pripun? Angge minangin pamutan Pak John, Dok. Ya tuh dicapai Gunung Jenggleng, Rene Londo neng duor. Oh, apa foto barang? Oh, Anggi, niki kagem Mbak Mukakong. Humor siap, Bu. Yeay. Iya, ayo. Pripun, Mbak? Yeay. Alon-alon duh. Pak Jom, nyekar nggih Pak nggih. Lho ngene iki dicekeli kenceng kok mrucut apa ora le Pak? Mrucut tenan. Yo. Dhuwur kok, Bu. Mak cendek ya tak ayai dewe. Ayu. Kene kono karo Pak Amo awak karo Pak Deku kok iso geger ae. Oh ngoten. Untukku ketatap mik ngene 2000 kok Pak Jo kebuangetan tenan kok lanjut nek lupa kok berani. Ha niki lho Pak anak niku percaya aku wong piyayine gedhe. Ayo ayo tak mumbul sing dhuwur e Pak 4000 apa udah iya Pak siap-siap Pak. Siap-siap, Dok. Aduh, ya Allah Gusti. Lho, Mas, wis kadung ngene kok, Mas. Mas patange wune ra dicolong ra dijengkleng lho, Mas. Wis go Pak lah, Pak. Alon-alon wonten kelakon, Pak. Ya Allah Gusti. jabang bayi wis ra apa-apa, Pak, ya. Iki udah ini 2000 nek 6000 lho ya. Nggih. Ada. Ana setah derek lampu. Haan. Ayo
Ra apa-apa, Pak. Oh, monggo Mas. Nggo syarat ae, Pak. Ayo cek digegem lho, Ndok. Laris-laris. Reokan apa mboten? Reokan apa mboten, Pak E? Ayo, Ndok. Ayo, ayo. Suwune Mas.
lho ora trimo kresek nduk ember langsung teko. He, nduk kae 2000 ceblok. Lah nggih, sakmenika aturan apa, Pak De? Napa melih? Nduk kanggo riko dereng. Nitip kangen dereng riyang Ponorogo dereng. Sotinge wis-wis, nduk. Padha ae, nduk kesele. Ayo ayo nambut gawe. Teng andhep ibu nggih. Malah kanggo riko dereng nitip kangen dereng. Kesel apa lho, Dek, gegem terus kok iso. Monggo-monggo sing dereng lho ya. Malah kaya dodol kacang ngene kok, nduk. Nggih, Le. Aduh, aduh sejam, Kas. Sotinge njaluk wis lho, Mas. Ah, nggih, pripun Pak E? Pripun? Hah? Oh, nek Ponorogo, nduk. Nduk, tak kandhani, nduk. Bar dijengkleng etek njaluk direokno lho, nduk. Kayak kuat ngatasi apa ora iki? Dari kowe, Mi. Lho, Pak, ijo sak ngisor ember lho, Pak. Durung pepek lho ya. Oke, siap. Oke. Kok nek reok Ponorogo menawa kebek iki? Ah, nduk, wis sangene ae atensi dhisik, nduk. Alhamdulillah, ijo piro, Pak, Dek? Aduh. Nyuwara karo mik malah wedi. Ya, kanggo riko rumiyin, nitip pangan ngelajengaken reok Ponorogo setunggal bagus setunggal. Atensi lho mau rumiyin, Pak, Dek, nggih. Pak De bagus, lah diarani ganteng mah isin ngene kondo. Nuwun sewu paring asma sinten nggih? Lho, ana supat ora Pak Ijan ana hoyong aku nyeluk sapa? Supat. Ayo kanggo riko rumiyin Kang Mas, dadah. Aku nak ngene malah kaya nganu ndo. Kayak Sarimin pergi ke pasar. Niki teng ngandhap napa teng nginggil Pak E? Pripun? Nang isor rumiyin yo. Kula ngestokaken dawuh, sewa Kang Mas kanggo riko ponaturaken. Yeah.
setor. Hei, kanggo Riko wis nduk, napa nek? Kebak, Mbak. Eh durung kok, Sa. Ning ra. Delok, Mbak. Eh aja ngono, penyanyi. Penyanyi ku ora entuk njaluk saweran. Nek ana ditamani nek ra ana dak diteni. Iya, teni lah, Mbak. Halo, halo. Nite pangan, Nduk. Aduh, sapa mau ndak nyuwun nite pangan? Alah, nyanyi ya, Dek ya. Oke, sayang, nite pangan ya langsung pun aturaken. Mangke dipun sembuh. Reok Ponorogo. Nggih langsung ketoprak ya, Pak, nggih. Wala, Mas ganteng, Mas gondrong, Nduk.